Bismillahirrahmanirrahim. Nabi dan nanti ngendikan, "Cung layat khula ahadukum al jannata bi amalikum." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala ana aku pun demikian. Terus Nabi nerus dawuh illa ayyataghammadani Allahu bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tau tang ra nyaur tau, opo ae tau. Duit masjid kadang tinggo. Lah ora tinggo piye misale rugen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, ka masjid ta wis kekno bisa roe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal piye? Wong ngamale niate dikene masjid, jebule dikene kowe mergo mubal. Balik. Kulo wis sering ten takoki pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nah pengajian tak kekno balik asal ta ora. Tak jawab angsal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok narik tangga-tangga. Ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal tak haram. Engko nek ketemu pangeran ora usah aku jawab apa ngono. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim ngadepi ku luwih gampang. Ngadepi ahli fikir repot. Lho iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur riba atau insorofalil masjid. Misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur ribalil masjid. Dadi nek dhuwit kas masjid dienggo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi ana ulama sing rodok modern, masjid wa masolihi, termasuk yang terkait kemaslahatan masjid, maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi iki rodok sekuler, ulama sing rodok-rodok ngene iki rodok sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak ganggu kas masjid itu terus door to door ngruweng parani 10.000, 20.000 kan malah ra karo-karuan. Malah tak omong wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Engko nek ketemu pangeran harus tanggung jawab. Lah jenengan kok kedel, aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwe apik as timbang kowe, dadi aku luwe. Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri iku sampe kapundhut itu gawe guyonan ngono. Muga-muga sing ngisap aku gak bapakku. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Mane ning gone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah ku jengak. Nah, pangeran ku api. Aku mulai cilik sering salah itu dikai iman. Ya bapakku kadang aku salah itu terus dikai iman. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasaba huwa binafsih am malaikatih. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi itu. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak enggak bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat kok musuh wong dhaif ngono ae. Bagus lah itu ketika mane. Tapi apa kata Nabi Muji? Kowe nak upun roh wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dene guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fa'inal karim idza ra'a zallatan ya'fuan. Karena wong sing lomo, sing apian nek kesalahan iku anane kepengin nyepu. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab binafsihi. Cocok. Lah kula yo ngono. Kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit nggo salam templek mbek balik, oh geger sopasul masak. Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka, ah duwe sakmono ben. Jadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro Pangeran tak gampang sepuro Pangeran. Karena ya memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan Dia itu mudah. Yo gampang betul, mang nyatanya gampang. Wis adinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhaku rabbu? Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari Kanjeng Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa ndak? Napa ditakwil apa ndak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita nggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya nggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra koyo kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangane ra koyo kita. Jadi cara mazhab Salafi ra nggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawas. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sing ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki manani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini. Ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan jari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya ora apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi Pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Wa litusna'a lan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Saat aku gawe kowe tak go delok-delok, ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan makhluk. Mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula niku sering cerita tentang santri-santri kula teng sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafadz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih, nek Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok aja oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafadz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwa hi fauqa aidihim. Paham ya? Misale was-sama abanainaha bi aidin. Lah napa maknane was-sama aling langit banaina bangun ingsun hak ing sama bi aidin. Ayo maknane aidin napa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah maknane orang ngarah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh tok. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya Gus Bak. Mungkin tangan kiri nih. Bukan itu maksudnya yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknanya orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngene kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luhur dari Imam Ghazali. Kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang, Nyambut hartane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Ya ora. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh rugen, ben nyileh HP-ne ben tak gone SMS Mustafa. Nyileh apa njaluk? Eh cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Ben nyambut sepeda montore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife ma abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ya. Mosok ape ngene? Ben aku nyileh sepeda montore njaluk. Lah iya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i suhton. Kadang sebab waro'i kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro'i malah digedingi. Yo ceritane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sidina Ali dijupuk, pangan. Kena rabu, iki waro'i sing nak kowe ra nglakoni malah digedhingi. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waro'i. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin utawa Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma, duwe kurma ku wis kasumber. Kita kudu husnudzon, nak pemilik iku wis murid, murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tau njaluk. Senajan to aja sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas iku motive ora waroki tapi sombong. Moh buta wong li. Wong. Urip kan yo angel tenan, kowe dinafsu. Tapi nak kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhirnya kira dita'aluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhirnya ngrasa ora dita'aluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep nglarang njaluk. Itu duduk perkara nek njaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita darani jogeman njaluk murah. Tapi kita juga punya tradisi ulama, kami wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi njaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroki tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudzoni, rumangsamu donya sing lumo kowe tok. Iku rak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit ku dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudzon wong sak donya. Jadi wong kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek lan separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmene jek tak rokok, iki tekek kok jek separuh. Iki berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Sak rokok wae. Suwane-ane. Mulane masyhur ngendikane Sidina inna minal wara'i suhtan. Ana wara'i sing malah digedhingi pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gasap iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasap mergo suudzon, yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mok perkara sandal. Nah, engko yo ana hukum adalah kecuali sandal karfil mbok andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Wong kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana ma'ruf, ma'ruf sesuatu yang dikenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Jadi nak jual beli Iku misalnya kan HP kita tuku 1 juta, oke Gus, terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning gone Ruhin. Ya ora oleh meneh. Kan niki gedang piro? 20.000, Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah, keripik piro, Hen? 1.000, Gus, bayar neh. Terus Ruhin kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah, nek marung mangan gedang goreng atas nama apa kowe jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah, mbok jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong, wong di depannya. Ayo apa oke? Jaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya sah dianggap bai' mu'athah. Mu'athah itu ulung-ulungan tanpa sighot. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Makanya dari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'athah wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'athah. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek Ruhin, gasap sandalnya kudu wani, tapi nek lagi nenengan, wah ojo. Kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale Ruhin Mustafa, wis pede ae kan gak ono critane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Jadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu adanya ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan menjadi dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun di dalam putri Bariro, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, "Innaha li Bariro wa hiya laha shadaqah." Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Bariro itu cadalem, terus kadang Ansor sakit cadalem Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati candalemnya Mbah Mun karena sing ngidmai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalem sampai sekarang karena dulu yang kangelan dari Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian cadalem itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama cadalem udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Hiya laha sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekeki Bariro mesti sedekah. Mosok ngekeki aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja, hiya laha sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariro tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya gak apa-apa. Bariro ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan yo. Misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bar iku Ruhin ning jeding. Sebagai apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan yo malah lucu. Wes ube ora usah pamit, ube teh ora ube. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing ya goblok kudu nemen-nemen. Nah kecuali dhuwit 10.000 dhuwit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Apa kan? Duit hidup dan ora oleh mbok tanpa pamit. Bangsa sing sepele-sepele. Nah mu'athah itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene numpak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang wis Magelang. Apa meneh nak bis gak patas, bayangno sing ora patas. Ke numpak kok Giwangan, kula sering riyen numpak ke Giwangan. Kok Giwangan bene Semarang, kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang iku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar, ayo. Diarani nyilehi kowe ora bayar wonge ngamuk, ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggep ae ijarah mu'athah, napa ijarah? Dadi ana bai' mu'athah ijarah. Artinya maksudnya agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektur yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalin apik kodho. Wah, bedhe Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diawo bisa apa? Bam. Mau wong ora usah sok warok iso zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten nate mboten sesuai akad syariah, ya imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ke salam tok. Terus ke mau wis ngombe teh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridane. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora. Mane wayat dzalika fi sa'iril uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'ato di semua akad. Mane ke marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kula aturaken. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kathah. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akad-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kula nate sareng dolan teng kula-kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, dene sangu 50.000, rumasan tuku bakso 70, walhasil jajan umpapan tak 70.000, moron kos-kosan gugus untuk arto, piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku. Lah umur kok dene PD, wong tane 50.000 sebuah iki. Jebule jajan umpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih, bolehnya mu'ato itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syarat. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk. Nggih to, misale kaya Mustafa enggak sap sandare Ruhin, nyongkone jek akrab, jebule saiki wis wah asem. Kan salah duga. Kaya kowe lho bojomu, pas rukun kan wekku ya wekku Mas, wekmu bar jebule kowe jupuk duwe bojomu pas rukun. Kowe bangun. Wah, salah duga. Kan yo lucu mbek bojo men pamit terus kan yo lucu. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.